kan atine seneng. Ra krasa to nek lesu, ra krasa to nek ngelak. Nilai puasa jadi hilang. Kuwi berarti mripate ya ora poso. Apa maneh iki? Cangkeme. Halah. Poso kok ngrasani wong bendina. Enten apa mboten? Enten. Pokoke wonge rondok lemu. Berhaji males rekep kuwi tandane iso dititeni kok. Tapi nek poso, piye carane sampean naping biji? Ayo. Piye nek biji? Wah, ibu kae lho ahli poso. Kok ngerti? Mlakune sampai miring-miring. Mlaku miring ora mergo poso kuwi tengkengen kuwi wonge. Ibu kae lho ahli poso. Kok ngerti? Awake kuru. Kuwi kurune ora mergo poso, cacingen. Gizi buruk. Ora kenek dibiji. Kayak bapaknya ahli poso. Kok ngerti? Lah itu terus kok. Wis sariawan kok. Yo malah kecuten jere iki. Nggih. Ya cuma mangkel to. Akeh gabuke timbang mentese. Sepurane. Wong dong Mas, wong dong rejo ki salate gabuk, posone gabuk, sedekahe gabuk, wiritane gabuk, sholawatane yo gabuk. Sing ngomong ngenyek kae. Salatmu iki gabuk. Lah wong salat sing dilakoni yo mung salat fardhu tok 5 wektu kuwi kok. Salat sunnah yo ora tau blas. Gak gabuk ngono ku jenenge. Rawatib qobliyah ba'diyah ya ora. Isuk kae yo salat duha ya ora. Bar maghrib salat awabin ya ora. Apa maneh tahajud, hajat. Padahal nek bengi ya do nglilir. Wah apa? Nguyah. Bar nguyah terus salat. Ya blas wah apa? Lho turu berarti dong Mas ra usum cewek to. Bar nguyah langsung turu. Jemberi wong. Ayu kepet. Ra keroken to piye ngono. Ya cewek sik, nek bar cewek lagi turu ra katokan. Lah ngono kuwi ra gabuk jenenge. Salat fardhu 5 waktu ile kadang-kadang sik bolong-bolong sik dinyang. Umpama pepek salatmu, aku yakin wis wong dong rejo ki nek salat 99% ngelamun. Lho nggih napa mboten? Lho ngono ku ora gabuk jenenge. Lho langsung dunguyah tenan. Wis ngompol satikno kono dhek. Diterusno mboten niki? Sampeyan ki umpama salate 5 waktu kuwi jangkep pepek, wis to ngaku ra ngaku. Sampeyan ki nek salat 99% ngelamun. Ya gayane tok usen. Usel. Kita takbiratul ihram sampai melungker. Allahu akbar. Kejal kowe nek wis maca donga iftitah kuwi. Kabiru walhamdulillah katsir. Ini wajah dan terus Allahu akbar bosok tenan tanduran. Sami Allahu liman hamidah. Ini sampai rapanen bongko kok iki. Allahu akbar. Iki wong ewah yang mulai akeh. Allahu akbar. Suruhan tak hitung 14 kok. Allahu akbar. Bojone selamat ya mana? Ditilek bayi. Allahu akbar. Lho iya to ora? Lah iya ngono ku ora gabuk jenenge. Sing muni ngenyek meng le. Dong gabuk. Kok sampean. Sing wis dadi kiai le pengasuh pondok pesantren iki lho wong iki. Rumangsamu nek salat mesti khusyuk. Lho muni pret ya lho iki kaya wonge. Padha wae sing ceramah matur suwun. Lha ngono ku ora gabuk jenenge. Mulane kon jamaah ben ora gabuk. Poso gabuk
Wong sampean poso ya mek Ramadan tok kuwi. Malah eneng ibu-ibu sing nemen kok. Utange Ramadan gendakene lho urung disauri. Nemen tenan kok. Lho, poso sunah sama nek juwareng. Kayak tarwiyah, Arafah kayak ya ora poso, kota Su'a, Asyura ya ora poso, njejal. Wulan Rejab ya ora poso. Ayyamul Bid kae dina-dina padang bulan ya disunahno poso to. Tanggal bulan, tanggal 13, 14, 15 ya ora poso. Padahal uangnya jadi kiai lho kuwi. Siapa ngomong uangnya nyekelimik kuwi? Lambemu kok bunder modele. Senin Kemis ya arang poso. Mulane ben ora gabuk ya aja Ramadan tok to cah, ya ditambahi minimal poso Senin Kemis. Dadi angger dina Senin usahakno nyenen, angger dina Kemis usahakno poso Ramadan ini ngapunten. Wong posone ya gabuk ora mutu ora kualitas. Wong poso iki pokoke syukur ora mangan, ora ngombe, ora kumpul bojo wis ngono tok. Pikirane ra poso, mripate ra poso, kupinge ra poso, lesane ra poso, tangane ra poso, sikile ora poso, njajal. Posone sama nek ngono tok. Pokoke menghindari hal-hal yang membatalkan secara syariat kuwi tok. Apa? Sing batalno poso secara syariat itu cuma memasukkan atau dimasuki atau kemasukan 3 benda. Benda padat, benda cair, dan benda gembuk-gembuk kenceng. Lah sing batalno poso secara syariat yo mek kuwi tok kok. Memasukkan atau kemasukan atau dimasuki benda padat, benda cair, dan benda gembuk-gembuk kenceng. Benda padat makanan, apapun jenisnya, apapun bentuknya, apapun namanya. Benda cair minuman dan hisapan, apapun namanya, jenisnya, bentuknya. Benda gembuk-gembuk kenceng sosis. Le, mripate ora poso, jajal kae. Lah poso kok mripate mentelengi HP terus. Sing didelok sing nyeneng-nyenengno mripat akhirnya kan ra krasa nek lesu wetenge, ra krasa nek ngelak, mana nilai puasanya? Mentelengi HP dolanan HP ae. Hikmah dan nilai puasa jadi hilang. Roh-roh wis adzan maghrib. Cek eman ra krasa nek poso. Ngerti cek eman to ora? Yalah wong Jonegoro kok ora ngerti. Cek eman ra krasa nek poso. Layak eman kok dikai eman yo. Layak men saru yo. Saru. Layak man ra krasa nek poso. Lah mripatmu seneng kok. Lega wis ane ditus. Pun monggo ndang lenggah. Nah ngono. Nek begagah aja ombo-ombo. Halo. Diterusno to ra iki? Lah cah-cahi poso dolanan HP. Kan atine seneng. Ra krasa to nek lesu, ra krasa to nek ngelak. Nilai puasa jadi hilang. Kuwi berarti mripate ora poso. Apa maneh iki? Cangkem iki. Halah. Poso kok ngrasani wong bendina. Enten apa mboten? Enten. Pokoke wonge rondok lemu. Lah iya to, sampeyan aja mangkel tak lokno lek ibadahe gabuk. Sedekahe ya gabuk. Nggih mboten? Ya Allah ra nyaut tok. Jal misale dong Mas dong rejo ki bar panen dadi regane larang. Oh masjid dibangun. Pondok dibangun. Terus ana panitia nggawa map. Lagi menggok latare. Tari aneh. Enten mboten sing ngoten niku? Ndak kuwi kudu ngireng kuwi wonge. Gabuk. Dek ngene iki misale ana infak keliling kanggo pesantren Yai Mutohar. Sampeyan nyanggo dhuwit ana 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 2.000, 1.000. Sing mbok cemplono sing pira? 1.000. Dhuwite sampean 1.000 ki ana loro, sijine anyar, sijine lencu. Sing mbok lebokno sing mulane rupane lencu-lencu. Ngono ku ora gabuk jenenge.
Leh, sholawate ya gabuk. Sepurane kok gabuk sih? Halah, lha wong sampean sholawatan ya sing mbok goleki ya sing lho, uncalan dhuwit. Nomor loro, lagune sing hot-hot ngono kuwi. Iya to? Jajal kowe nek ra ditabohi, ra ngarah gelem teko. Nggih mboten? Ngono kadang ra melok maca kok mek tangane tok sing. Iki wedok iki manggon ngarep nginang ngene, dodomu sampai ndul-ndul-ndul. Jemberi wong. Rumangsamu Habibe ngene iki terus khausuk ngene ya masih sampean. Ngono. Gayane kacamataane ben ketutupan nek ngelirik ra ketara. Mulane dikondisikan. Sing penting melok maca lho, ora ngerti artine ra apa-apa pokoke melok maca, nggih. Zikir ya gabuk. Kon istighfar me bar salat tok ping 3 ambek mulet. Astagfirullah. Dek saiki aku takon, gabah gabuk ngono ku regane larang atau murah? Murah. Mulane lek pengen larang kudu gelem diselep. Ae lebokno selep kae lho diproses gretek-gretek-gretek-gretek-gretek gretek-gretek-gretek-gretek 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 gretek-gretek-gretek saulan yo suwe gretek-gretek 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 gretek-gretek. Kok nek bar metu kok selep dadi apa? Berat nek kae menir kae remuk kae. Rupane maleh putih, regane mundak, larang. Lha Ramadan iki nggo nglarangno regane wong dong Mas. Nggo nglarangno regane wong dong reja. Ngono maksude. Mbah. Paham to ora diomongi ngene iki? Nah, saiki wong Ramadan apa jenenge wong dong Mas, wong dong reja iki Ramadane sukses to ora? Didelok-delok sik genane kae posone iki poso model ula atau poso model uler? Lho, ula karo uler iki padha-padha poso, tapi dadine beda. Ula walaupun bar poso, dekne blas ora berubah. Ra mundhak apik blas, jenenge tetep ula, rupane tetep ula, modele tetep ula, kelakuane tetep ula. Mergo ula poso mau ape melungsungi tok, ape ganti kulit. Awake tambah dawa tambah gede. Enek wong dong reja ki poso ula modele, dadi posone mau ape melungsungi ganti klambi anyar. Awake mundak gede. Itu bukan peningkatan ibadah tapi peningkatan berat badan. Wong saurunge Ramadan iki bobote mek 55. Bar poso bar riyaya iso dadi 73. Mergo posone poso ula mlungsungi tok. Bar sahur kae ya ora persiapan subuh, mlungker neh wong ula. Ya wong guyu ulane. Enten mboten ngoten niku? Bar Ramadan iki belas ra mundhak apik. Mencene ula. Kehadirannya tidak membawa harapan, malah menjadi ancaman. Beda karo uler. Uler iki saurunge poso ya welek njemberi wong, nggigoni, ngateli, simbol penyakit, ngerusak. Uler le rawah popo, nemplek tok ile ngerusak. Nggih napa mboten? Nemplekno kulit ya kulite gatel, keroken, bliduren, nemplekno godhong, godhonge rusak, rencem-rencem, bolong-bolong. Nemplekno buah, buahe rusak, bosok. Nemplekno tanduran, tandurane rusak, gering. Nemplekno untumu, nek untuku ora. Untumu rusak, krowok. Mulane lek eneng wong tukang ngerusak biasanya diwadani uler. Dijak apik kok angel biasanya diwadani uler. Terus pundi? Dong Rejo niki wonten ulere napa mboten? Nah, sing paling kathah RT pinten? Lah ulere kuwi uler-uler Dong Rejo. Ramadan kae dikon poso, carane berproses jadi kepompong. Bahasa Inggrisnya the ngentung. Entung niku kan poso, ramangan, ra ngombe, ra rabenan. Sama tahu roh entung rabenan?
poso. Lah bar ngentung keluar berubah napa mboten? Mundak apik atau mundak elek? Mundak apik, jenenge berubah. Dudu uler dadi apa? Kupu. Mlakune berubah. Asale ngremet. Ingkuk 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 ingkuk. Saiki terbang. Ini simbol ketinggian derajat. Wong nek Ramadhane sukses, wong dong masih iso terbang. Kok dadi Superman? Maksudnya mundak dhuwur derajate ngono Bu. Asale nggone ya rusuh uler niku. Bareng dadi kupu, nggone apik. Ora enek kupu manggon rusuh-rusuhan. Kupu no got, no peceren, no teletongan, no sampah ra enek. Ya Allah. Lah iya panganane apik, sari-sarine kembang, halalan thayyiban. Biyen sik dadi uler, amuk-amukan. Nggih mboten? Bareng dadi kupu, apik panganane. Sampeyan tahu ngerti ana kupu ngrokoti telek? Nggih. Wong nek Ramadhane sukses orang gragas, orang celutak, uripe ramuan, dadi kupu. Asale uler jemberi wong, jajal sampean pas lungguh ngono ku, aku nggo uler 2 kilo tak piurno sampean. Buyar kok. Tapi nek ketok kupu, seneng napa seneng? Cah cilik-cilike seneng kok. Mulane wong Jawa ki nek omah dileboni kupu seneng, jare apa oleh rezeki. Lho, omah dileboni kupu, jare apa eneng tamu. Ndek anak wedok wis gedhe kok urung oleh bojo, omah dileboni kupu seneng kok. Lho Nduk, omahe dileboni kupu Nduk, ketoke jodone mape teka. Tapi ya sabar Nduk, kupune kok ireng. Ya Allah. Halo. Niku sing sukses asale uler ngentung terus dadi kupu. Sayange kathah tiyang dong rejo niku sing bar ngentung saulan Ramadan medale mboten dadi kupu malah dadi codot. Enek codote nganggo BH kok. Niku gagal berarti. Kowe iki ra melok urun mbok rasah cerewet to, meneng. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya wes saiki pelajaran yang kita dapat dari pendidikan dan pelatihan selama Ramadan. Oh kata diantarane kula sampeyan dididik kon dadi wong sing sabar. Bapak Ibu, puasa melatih kesabaran. Pas poso dijak tukaran karo wong, angsal ngladeni napa mboten? Pas poso dijak padu karo wong, oleh njanaki napa mboten? Kok iso oleh ini bar nguyah cerewet. Rungokno sayang. Ya wis ra gelem tak celuk sayang, ndel-ndel rungokno ndel. Ngene le. Poso ki dikon sabar. Kowe wayah poso kok dijak tukaran ambek wong, ora oleh ngladeni. Dikon jawab inni shaimun. Aku ki poso. Iki ora kok ngomongi wonge, gak ngomongi awake dhewe. Aku ki poso kok dijak tukaran ambek wong. Aja. Aku ki poso kok dijak padu ambek wong. Aja. Inni shaimun. Ngono. Orang jawabi wong sing ngejak tukaran. Mbok jawab, "Sik, aku poso, kowe lek ngajak tukaranku bar magrib." Ora, kon ngomongi awake dhewe inni shaimun kuwi. Niki berarti kon sabar, kon ngempet, paham? Ya Allah, ngono ngajak terus ora nyaut tok. Paham? Wis to lesu kaya apa wetenge sampai kelet ini. Eneng panganan, wae dhewe, enak, nikmat, lezat, halal. Ra oleh dipangan sik. Kon ngempet, kon sabar ngenteni maghrib. Ngenteni maghrib sing banter to, ngenteni kurang banter, ngenteni ngawelak iki lho, kaya kobong rasane tenggorokan saking ngelake. Eneng minuman wae dhewe halal seger, ra oleh diombe sik, kon ngempet, kon sabar ngenteni maghrib. Pengen ngonoan karo bojone. Ya Bu, alah cah cilik ki lho sik ditakoni ngonoan apa. Ya bojo-bojone dhewe halal.
ora leh di ngonoan sik. Kon sabar, kon ngempet ngenteni traweh. Kowe mosok bar magrib kok langsung jembri wong. Dudung tung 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 mari. Ayo Pak ngono. Bar traweh kok. Berarti dikongkon sabar. Ngene lho. Sabar iki penting apa maneh urip nang nggone zaman koyo ngene iki. Nek gak duwe kesabaran, gagal hidupmu. Soalnya kita hidup di zaman yang penuh dengan persaingan. Hidup di zaman seperti ini penuh dengan persaingan. Persaingan hidup sangat tajam, persaingan hidup sangat ketat. Dadi opo wae, sopo wae, dadi opo wae. Kalau nggak mampu bersaing, kukut. Dadi petani nggak mampu bersaing, kukut. Sawah ra metu asile kok. Nggih mboten? Ya Allah, ngono ngajak terus. Nggih mboten? Ngono kok mulane kayak persaingan kayak pari kok angel ganti melon, kok angel ganti semangka. Ngono lho. Pedagang bakul nggak mampu bersaing, kukut. Orang ngarah bati. Modalnya malah modal madul. Jadi pegawai gak mampu bersaing. Lah orang ngarah mundak bayarane. Orang mundak pangkate, polisi, tentara gak mampu bersaing. Sampai mati yang ngono kuwi pangkate. Orang muda-muda mereka orang mampu bersaing. Loh. Dadi kiai ya wis gak apa-apa. Dadi kiai lho nek gak mampu bersaing. Sapa ngomong kukut ra payu? Kowe mbok anggap apa? Mangsamu kiai iki barang dagangan ngono lho. Kok iso kukut ra payu? Mampu bertahan sampai hari ini. Mbok pikir gak ya penuh persaingan lho ya. Grup hadroh lek gak mampu bersaing. Bayari seragam lek ra kuat. Nek gak mampu bersaing. Ngene lho maksudku. Kiai iki saiki kudu mampu bersaing karo penyanyi. Lho, ya aja sampai kalah lek penyanyi duwe penggemar, kiai kudu duwe penggemar. Penyanyi punya fans, kiai harus punya fans. Penggemar kiai aja sampai kalah karo penggemar penyanyi. Kayak penyanyi duwe IG, Instagram, duwe YouTube. Nah, kiai saiki yo kudu duwe Instagram, kudu duwe YouTube. Follower kiai aja sampai kalah karo follower penyanyi. Subscriber kiai aja sampai kalah kalau subscriber penyanyi. Contohnya Anza Channel kuwi. Halo. Ini saiki penggemar kiai kalah karo penyanyi. Ya berarti kiai ini gak mampu bersaing. Misalnya yo. Mulane yo carane piye carane ya sembuh bagi-bagi sarung mbah piye. Alah nyatane saiki akeh sing tiru ae kok. Aku biasa nek kawitan dilok-lokno wong wis biasa, wis kulino ket biyen. Biyen ceramah model ngelok-ngelokno wong, bahasane ngawur. Sing ngawiti ya wong iki. Halah ye, ket biyen aku dikritiki wong ra karo-karuan sampean bereng melok ngritik ngono. Ceramah model apa kuwi? Guyon ngelokno wong. Ket biyen Allah dilokno wong ra karo-karuan. Nek aku anti kritik, suara Abah Anja nggak mungkin menggema di mana-mana. Misalnya aku anti kritik, biasa aku dilokno wong ket biyen pangananku ket biyen. Aku gak kudu klarifikasi apa maneh bantah, gak blas tak jawab dengan prestasi. Loh, pada saatnya akan terbukti bahwa ceramah umum, pengajian umum yang paling mudah diterima oleh masyarakat yang model seperti ini. Dan sekarang terbukti toh. Sing jamaah akeh-akeh sing rame-rame ya sing ceramah model ngono-ngono kuwi. Lho nggih to? Sing ngawiti iki. Roasting iki sing ngawiti. Asli kok. Ora peduli sapa ning kono ya gasak. Lho, sing ngawiti wong iki. Akhire liya-liyane ya do tiru. Ceramah modele ngrosting, ngilokno sampai ana sing kebablasan.
Kuwi ana senine kuwi rumangsane ra enek senine. Ora syukur ngilokno, diukur sik. Wonge dituthuk kelaran apa ora, nek kira-kira dituthuk lara, aja. Ngono lho. Aku wani ngelokno iki soalnya ra ngira muring-muring. Ra wani. Leh, kuwi piye to dikandani wong kok? Lah iki bolokku ke cilik mbiyen. Iki mbiyen cilikane ngaji nang nggonku kono iki. Makhluk iki. Lah kok akhirnya mburi-mburi aku kerungu dadi kiai. Aku ya ora. Saingan apa ya menang aku. Niki Yai Mutahar niki mbiyen kanca kula. Ya sampai sakniki ya dadi kanca kula ora kok mbiyen tok. Pripun? Ngajine ten nggen kula, ten desa mriko mbiyen. Alhamdulillah ilmune manfaat. Dadi pengasuh pesantren. Lho ngono ku Bu. Wong iki aja Kowe kok iso lagek ngono. Piye karepe? Iya. Wis to maksude ngeten, maksude wong dong Mas, wong dong reja uripe saingan to. Halah ngaku to ngaku. Masalah donya iki lek do saingan to. Tanggane bangun omah ya kudu iso bangun omah. Tanggane tuku kendaraan ya kudu iso tuku kendaraan. Sampai sing lanang disenen ya. Sing wedok ngaku suwe-suwe mati dhewe. Dhewe wis krasa ketoke. Nggih. Akeh wong sing ora sabar ngadepi persaingan iki. Pengen cepet sugih. Mbah piye carane? Nganakno dhuwit. Ngutangi cecek mbayare bajul. Ngutangi dom mbayare cagak listrik. Dong Rejo enten mboten? RT pinten Pak Lurah? Tiyange RT pinten? Iki korbane ngomong RT 5 jare. Halo? Ora dirungokno kok. Saiki akeh wong sing ora sabar pengen cepet sugih akhirnya lek dagang beli dui. Ngurangi meteran ngentit timbangan. Ngono kuwi pengen cepet sugih, ora sabar akhirnya nyolong, korupsi. Oh, ana sing ngomong iki ternak tuyul mek sugihan jere. Ndeh, iki nek gak dihadapi dengan kesabaran, kukut, ngapunten. Oh, apa nek ora sabar iki kacau. Jalan raya kok macet kae kena apa? Ya pengguna jalannya ora sabar. Kendaraan sing gede kae mentang-mentang gede muwenangan, kendaraan sing cilik rang rumangsani cilike. Sing gede kae mentang-mentang gede terus sing cilik disempari kabeh. Kok. Sing cilik iki ora gelem rumangsani cilike, nyelempit pengen tekan ngarep, tambah rapet, tambah macet mergo ora sabar. Apa maneh ketambahan polisi sing ngatur lalu lintas ora sabar pisan. Tambah macet kok. Pancene ngatur lalu lintas macet iki masyaallah mecah nondas kandhani. Sampeyan ora dadi polisi kok umpama sampeyan dadi polisi. Ya Allah, paling sumpek panas pisan kae. Nah, aturane to angele pol. Ngono lho, Bu. Wis. Antrian sembako kok kacau kene apa? Ora sabar. Sing kok ngarep wis bar oleh ra gelem ngaleh, mergo pengen oleh neh, pengen dobel. Rasa guyu kelakuanem yo ngono kuwi. Sing kok ngguri ora ngoleh kan jongkrokno pengen cepet tekan ngarep. Ya tambah kacau kok. Ngono lho. Ana BLT, ana bansos, ana PKH, ana apa meneh Pak Lurah jenenge? Bantuan-bantuan kuwi lho. Lah kuwi lek masyarakat ora tambah tentrem iso tambah gegeran ra karo-karuan kok. Perkarane sing rumangsa, lah iya aku ora duwe kok ora dikeki. Sugih kae lho mbek aku. Lah kae kok oleh. Enten mboten ngoten niku tendung Mas. Sabar Pak Lurah. Jenengan harus sabar. Gadah ingon-ingon ngoten niku kudu sabar. Lurah niku diarani ngelu sirah. Apik sak pirang-pirang ra ketok Pak Lurah. Elek sak idik umum langsung. Ora trimo sak desa, sak kecamatan ngelokno kabeh. Mulane aku emoh kon dadi lurah.
Moh aku ngene ae tak telateni alhamdulillah renes. Ya lurah ki Masya Allah modelnya nggo pilihan iki rong periode, rong balik. Mulane ra iso lemu. Niki malah pun ping telung periode rambalik modal. Engko nek wargane duwe gawe wajib menyang lan wajib akeh. Suruhan saithik, lah lambene wong dong masih do lecek. Lurah suruhan 20.000. Njal. Lara dadi lurah iki. Ini sabar Pak Lurah. Masya Allah, insya Allah mlebune swarga dhisik Pak Lurah. Umpamane mulane lha iki contone Pak Lurah. Lurah suruhan 50 lho sik dilokno kadang-kadang ambek wong. Ngono lho. Umpamane aku botoh kok trimo disuruhi 50. Enek sing ngono ku gremeng saiki wonge seragaman batik. Ya Allah. Masya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu ngapunten iki maksud kula ngeten. Sabar niku penting. Manusia jadi mulia itu karena kesabaran juga. Dengan kesabaran manusia diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Lho apa hubungane? Ngeten. Gusti Allah ndamel makhluk namine malaikat diparingi akal tapi mboten diparingi nafsu. Gusti Allah ndamel makhluk namine kewan diparingi nafsu tapi mboten diparingi akal. Gusti Allah ndamel makhluk menungso dikei karo-karone ya diparingi akal ya diparingi nafsu. Ayo toh sayang jare ngajak ngaji terus kok merem terus mboten. Gusti Allah nggih makhluk jenenge malaikat dikei akal tapi ora dikei nafsu. Mulane malaikat niku apik terus bener terus mergo ra duwe nafsu. Malaikat ra ndek kepinginan wong ra duwe nafsu. Malaikat ya ketok panganan enak lezat kaya apa ya ora kemecer ya ora ngiler ra ndek nafsu. Malaikat iki ya ketok wong wedok payu kaya apa ya ora krenyeng-krenyeng biasa. Nek ketok wong wedok payu kok krenyeng-krenyeng kuwi malaikat sarungan. Apa wonge nyekel mik rene usah. Le malaikat ya ketok wong wedok bokonge suwe mok biasa ora kathik ser-ser biasa paling mau batin apa cuwah ada entut tok samono ambane nang kuwi cah nom-nom kuwi nek ketok bokong sing dipikir terus walike mulane eneng bedhekan apa bedane bokong karo boto. Nek boto diwalik tetep boto ya wis to iki pikirane kok iso malaikat niku mboten gak ada nafsu mulane ra duwe kepinginan. Ya Allah malaikat ra duwe nafsu mulane ra tau salah. Malaikat Jibril ra ngarah korupsi ayat dikai ayat karo Gusti Allah kok nyampekno nabi dipek dhewe ra ngarah. Malaikat tak korupsi sing korupsi iki dudu malaikat. Sing melinting-melinting kae biasane. Leh, malaikat Israel ra ngarah salah njabut nyawa. Nek pancen wayahe sing dijabuti nyawa sampean, ra mungkin malaikat Israel njabut nyawaku. Tetep nyawane sampean. Lah iya. Misalnya aku ambek Yai Mutahar ki ya. Nek pancen wayahe sing dijabut ruhe iki Yai Mutahar, ra mungkin nggonku sing dijabut ambek Israel. Tetep iki. Malaikat Mikael sing tukang bagi rezeki kuwi ora salah ngalamat, ra mungkin salah alamat. Lek pancen rezeki iki jatahku, ra ngarah tiba Yai Mutahar. Wis to manut iki contohe lho. Bu, mergo malaikat mboten gak ada nafsu mulane malaikat ora tau nakal Mas. Sampeyan tahu karaoke bareng karo malaikat Malik.
Lah iya ora duwe nafsu. Ngono lho. Ya ora tau dosa, ya ora tau nakal. Malaikat iku disetting patuh tunduk kepada perintah Allah. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Jadi malaikat itu memang diplanning untuk taat, patuh, tunduk atas semua perintah Allah kepada mereka. Ora ono malaikat bangkang ya ora. Wajar soalnya malaikat mboten gadah nafsu. Nah nek kewan mek kei nafsu tapi ra dikei akal. Mulane ya pantes nek kewan niku ora ndek aturan, ora ndek akal. Kewane ra duwe isin. Ya iya. Jere wong iki sak nggon-nggon, nek apa sak nggon-nggon. Lah kewan kuwi lek wong pancene ra duwe akal, mulane ra ndek isin. Jaran kale ngubengi desa Dongrejo udo kentul-kentul ya biasa ra isin. Akeh wong ndah lho akeh wong, eneng wedhus kok kebelet kudu nguya. Ya wis mekekeh cur. Bar ya ora cewek digobekno tok. Lah kok eneng wong Dongrejo tiru to. Nguyohi mekekeh no pinggir dalan cur. Bar ya ora cewek, ceweke nganggo obat. Maksudnya obat abet. Berarti padha karo le orang duwe akal. Mulane ya wedhus lanang. Ketok wedhus wedok kododoan. Lah wedhus wedoki bokonge ndul ambek buntute jentit. Ya wedhus lanang langsung melayu celingkrik. Ora peduli. Mergo ra duwe. Paham mboten? Ya Allah, Bu. Karena karena binatang tidak punya akal, maka binatang nggak tahu nilai mana yang benar, mana yang salah. Dia nggak bisa membedakan mana yang baik, mana yang buruk, mana yang mahal, mana yang murah. Dia nggak tahu nilai. Mergo ora duwe akal. Nah, manusia yang nggak tahu nilai, hidupnya pasti sengsara. Karena dia akan salah pilih. Padahal hidup itu adalah pilihan. Orang yang nggak tahu nilai. Tak kayak contoh wes, nek ra dikei contoh orang arah paham. Soalnya wong Dongmas, wong Dongrejo ki terkenal ayu-ayu, tapi iki jan hafal tenan kok iki. Halo? Halo? Coba tak kayak contoh ya. Wong sing nggak tahu nilai mesti soro uripe. Salah uripe. Misalnya iki ya, tangane sampean sing tengen nyekeli permata berlian sak gegem iki regane 20 miliar. Tangane sampean sing kiwa nyekeli suket sak gegem alah regane 2000. Karo tokno wedhus. Ayo kira-kira wedhuse milih berlian apa suket? Banter, suket apa berlian? Berlian apa suket? Dasar wedhus. Lah karena wedhus nggak tahu nilai, mulane ndekne ra gelem milih berlian, milih suket kuwi regane mek 2000. Padahal umpama wedhus iki gelem cerdas titik. Dekne milih berlian, iki regane 20 miliar. Tukono suket oleh suket 70 kabupaten. Tapi mergo wedhus ora nggak tahu nilai, makane ndekne malah milih suket. Ngertine wedhus iki sing penting wetenge wareg. Wedhus iki uripe mek ngurusi isine weteng. Mulane lek enek wong Dongrejo urip mek ngurusi isine weteng, wong kuwi padha karo kowe muni wedhus karo masih aku toh. Malah ada ungkapan gini, maaf, orang yang hidupnya hanya ngurusi isi perut, maka harga orang itu lebih murah dibanding apa yang keluar dari dalam perut. Paham? Wong urip mek ngurusi isine weteng, regane wong kuwi luwih murah timbang apa sing metu kon jero weteng. Apakah itu? Iso fuasih muni taek ciri wong iki.
Jan tenan. Ya Allah, diterusno mboten niki. Andaikan jenengan tahu nilainya bulan Ramadan, demi Allah jenengan akan berharap setahun dadi Ramadan semua. Umpama wong dong rejo ki ngerti nilaine Ramadan, wis moh wulan liyane Ramadan kabeh wis. Wulan 1 Ramadan, wulan 2 Ramadan, wulan 3 Ramadan, wulan 4 Ramadan, wulan 5 Ramadan, wulan 6 Ramadan, wulan 7 Ramadan, wulan 8 Ramadan, wulan 9 Ramadan, wulan 10 Ramadan, wulan 11 Ramadan, wulan 12 Ramadan. Wis ra usah wulan liyane, Ramadan kabeh. Umpama ngerti nilaine, gedene barokah fadilah pahala. Lah mergo wong dong Mas ra ngerti, wong dong rejo ra ngerti nilaine Ramadan, Ramadan ape bari tambah seneng. Alhamdulillah poso karek kurang 2 dina. Enten mboten? Kuwi wonge sing jawab ya kuwi. Mergo ora ngerti nilaine. Andaikan jenengan ngerti nilaine jamaah salat subuh, ganjarane salat subuh, dawuh Kanjeng Nabi kae la atauha walau habuan. Budal kabeh senajan berangkang, ngesot-ngesot budal. Wong semper-sempere njaluk dipikul. Wong setruk-setruk njaluk diterno melok jamaah subuh nang masjid. Umpama ngerti nilaine. Tapi mergo ora ngerti nilaine, nek krungu azan subuh tambah ula kok. Andaikan jenengan tahu nilaine majelis ilmu kaya ngene iki. Lho iki le, suker-suker ya di lampu sampai nguyah ping 3 wis andeke. Nggih, saestu Bu, bendina jenengan golek majelis ngene iki, umpama ngerti nilaine. Lho ngene iki sing enggak paling gampang mlebu swarga ngene iki. Sapa sing kandha? Kanjeng Nabi. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Siapa yang menempuh perjalanan menuju ke satu tempat untuk menuntut ilmu, maka dimudahkan baginya jalan menuju surga. Umpama kok ngerti nilaine, wis ta ora peduli udan deres campur banyu. Ya kaya sampean ngene iki mergo tau nilainya, alhamdulillah. Nek gak tau nilaine, saiki wonge ra teko ya merek kelon wonge. Ya mergo gak tau nilainya. Sampean iku umpama ngerti le, lungguhna kene iki sak jam iki padha karo salat tahajud 1000 rakaat. Sedekah 1000 unta. Jajal nilii wong lara 1000. Ziarah no saryane wali 1000. Trimono kene sak jam salat sunah 1000 rakaat. Lah nek 4 jam kaya 4000 rakaat. Sopo kuat? Sopo kuat? Nek sampe nyatane kuat tok. Sama nek kene gak wis ana 4 jam iki, Mang. Ya 4000 rakaat wisan. Bar magrib. Masya Allah, mulane bener nguyah ping 3. Lah mergo wong niku mboten ngertos nilai, akhirnya yo salah pilih uripe. Wes. Iya yo. Nek malaikat dikai akal gak dikai nafsu, nek kewan dikai nafsu gak dikai akal. Lah menungso iki lho, ya dikai akal, ya dikai nafsu, ya dikai nafsu, ya dikai akal. Di mana akal dan nafsu manusia itu setiap saat bertempur dengan dahsyat. Salahnya meremok. Nanti getak kan mumbul deh. Lah ya wong dahsyat ya ngono kuwi to Bu. Mosok setiap saat bertempur dengan dahsyat. Bencong bertempur dengan dahsyat. Njane tak jarak kok. Merengut kok ambek mangan. Muga-muga keselek kowe. Ini aku pertentangan kok Dik. Rungono. Halo? Halo? Maka kalau akal manusia bisa mengendalikan nafsunya, akal bisa menguasai nafsunya, manusia seperti itu lebih hebat, lebih mulia daripada malaikat. Malaikat apike pantes wong ra dikai nafsu. Malaikat bener lumrah ancane ra dikai nafsu.
Lah wong dong mas lho, wong dong rejo lho, dikei nafsu yang setiap saat la ammaratum bisu, ajak-ajak elek, tapi nyatane wong dong mas mampu mengendalikan nafsunya, mampu menguasai nafsunya. Maka wong dong mas, wong dong rejo lebih hebat daripada malaikat, lebih mulia daripada malaikat. Senenge duduk dong mas kene maksudnya. Ya wong dong rejo kene, wong dong rejo kene. Kaya jenengan iki malaikat kagum, ya Allah barudan tuwur nek gelem ngaji. Aku umpama cara dadi menungso, rong karuan aku gelem. Jere malaikat ngono, mulane sok omben padha-padha mlebu swarga. Pangkate dhuwur menungso timbang malaikat. Padha-padha mlebu swarga, derajate dhuwur menungso timbang malaikat. Rungokno ya, wong dong rejo. Sampeyan iki sok omben nek sida mlebu swarga, nek sida. Nek sida dhuwur sampean pangkate ambek malaikat. Malaikat iki dadi pembantune sampean. Mbok kongkon apa-apa ya gelem. Dhek ngakoni menungso lho dikei nafsu nang seiso apik. Sok men malaikat mbok kongkoni kat malaikat kat rene kat. Aku pegelen pijeti kat. Nggih Bu, pijeti sampean. Ra ngandel ya wis. Jene ya padha rong tau ronone. Tapi menungso kok akale kalah karo nafsune, manusia itu lebih bejat daripada binatang. Binatang nakal wajar mergo ora ndek nafsu. Ra ndek akal. Ngapunten. Binatang salah nakal ya pantes pancen ora ndek akal. Lah menungso lho dikei akal, kok gak iso nggunakno akale. Mulane jangan salahkan kalau manusia ketika akalnya kalah oleh nafsunya, maka dia lebih hina, lebih bejat daripada binatang. Masa nakal-nakale kewan, masa tetap nakal wong tak kandhani. Halo? Kula pun sering matur toh. Hoi. Ya Allah, ya Allah. Sampeyan ora nyaut tok. Terus mboten? Le, sak nakal-nakale kewan iki, sak nakal wong. Pitik ile panganane paling apa ya gabah, jagung, beras. Menungso iki jagung dipangan, beras dipangan, sak pitik-pitike dimplok. Wedhus iki panganane ya bayem kangkung. Menungso bayem dipangan, kangkung dipangan, sak wedhus-wedhuse dipangan. Ya kucing ile nyolong pindang paling siji loro ne wis. Lah nek menungso, masya. Mulane jane wong ambek kucing iki celutak ndi? Ya celutak wong tapi wonge lalinan. Bar goreng pindang dicolong kucinge dilok-lokno kucing celutak. Kucinge melayu ambek meringis celutak kowe yo. Pangananku le mek iwak asin karo pindang tok, kowe apa-apa mbok emplok, celutak kowe ngono jare kucinge. Ya Allah. Codot nyolong jambu siji loro wis, kowe ra dientekno, ceblokno ngisore, ya to? Sing ngentekno jambu sak uwit iki codot sarungan kuwi. Ya undoh ditempong ngadai sarung kok melayu sampai lali jambune dhewe. Gondal gandul ra diopeni. Bajing nyolong klopo siji krokoti, pangan sathik ceblokno. Sing entek-enteki sembarange bajingan. Lho ki napa mboten? Lah iya. Lah dengan kesabaran mampu mengendalikan nafsu, manusia diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Terakhir. Kok jam piro to terakhir? Sampeyan ngajak sampai jam piro? Kita juga dilatih tentang keikhlasan. Bapak Ibu, kesel iki ngadeg terus iki. Pun ngapunten. Ngene iki olahragaku Bu, mulane kula nggih ngadeg nggih lungguh. Ngapunten. Puasa melatih keikhlasan. Ngene Bapak Ibu, puasa itu disebut ibadah sirriyah, ibadah rahasia. Nggak ada yang tahu kecuali Allah dan orang yang berpuasa itu sendiri. Selain puasa, ibadah apapun bisa diketahui orang, bisa dilihat orang. Tapi kalau puasa kan enggak. Sampeyan sholat bisa diketahui orang, bisa dilihat orang. Pancene sholat itu amal ketok. Sampeyan sedekah bisa diketahui orang, bisa dilihat orang. Pancene sedekah kuwi amal ketok. Sampeyan haji umroh, wong sak desa melok ngetutno. Bisa dilihat orang, bisa diketahui orang. Tapi sampean poso
Tidak bisa dilihat orang, memang poso ki amal ra ketok. Nggih napa nggih? Mulane ya. Sama ibadah kok hawat-hawat mesti konangan. Tapi nek poso hawat-hawat ra konangan. Sing guyu pengalaman ketoke. Ya Allah. Sampean hawat-hawat, cara kene hawat-hawat to. Pura-pura kuwi le. Apa bahasane cara kene? Lah iya, sampean hawat-hawat salat, ya mesti konangan, salat hawat-hawat iki piye? Lek takbiratul ihram piye? Jotos-jotos. Rukuke piye? Kayang. Salat hawat-hawat. Sedekah hawat-hawat. Konangan. Sing dikekno apa? Sing nampani sapa? Sedekah kok hawat-hawat. Mesti konangan. Ya Allah. Pura-pura haji. Kaji kok hawat-hawat. Lunga nem nondi bene? Wong kaji ki kudu nang Mekah. Lha kowe hawat-hawat kaji. Lungane nondi? Ya tetep konangan. Ra iso. Kaji kok hawat-hawat. Ra iso. Tapi nek poso iso. Hawat-hawat poso iso. Kayak saurunge metu ka omah, lambene diusapi sampai garing. Nek perlu dikai upil cathik-cathik ngono. Terus macake kaya wong lemes, mlakune iki genteang sempoyong. Angger petuk wong, "Mbak kok lemes, Mbak?" Poso. Ora ngarah konangan. Maksud kula ngeten. Sakliyane poso, ibadah apa wae iso dibiji wong. Iki ibadahe bener apa ora, ibadahe berkualitas apa ora, sesuai karo tuntunan syariat apa ora, ibadahe apik apa elek, bener apa salah, iso kok dibiji wong. Salat lho salat iso dibiji wong. Ki salate sesuai karo syariat apa ora, syarat rukune dilakoni apa ora, salate bener apa salah, bisa dinilai orang kok. Bahkan iki salate khusyuk apa ora iso biji kok. Wah, iki bapak iki salate khusyuk. Kok ngerti? Dari pelafatannya, dari gerakannya. Masya Allah, nek takbir melungker. Allahu Akbar. Nek kuwi ra khusyuk blas. Cowopet tok salat tok. Entul jadi duli-guli gendut-gendut. Cerekal entul jadi duli-guli gendut-gendut. Cerekal neh entul jadi duli-guli gendut-gendut gobek-gobek ngono. Iso dibiji. Ya Allah. Sedekah iso dibiji. Wah, Pak Lurah ahli sedekah. Pak Jidarmono ki ahli sedekah. Kok ngerti? Ya mergo sering mengadakan kegiatan sosial. Terus dari nominal yang dikeluarkan, Pak Lurah Masya Allah, angger ketemu kiai nyangoni. Ahli sedekah tenan. Tekan iso dibiji. Ngono lho. Mbah paham to ora ki. Pak Haji Darmono ki ahli sedekah. Dari mana? Ya beliau sering mengadakan kegiatan sosial, banyak bantu-bantu untuk pesantren, bantu-bantu untuk masjid, bisa dinilai. Ngono Bu. Ngaji ini ki lho iso dinilai. Aku lho iso nilai. Wong rene iki niate ngaji tenan, apa niate pengen oleh sarung? Ngapunten, enek sing niate hanya sekedar pengen ngelihat Anwar Zahid dari dekat. Dek. Ya Allah ya Karim, mung sitok ki jan tenan kok. Kita titeni kok delongkas nguyuh neh kuwi. Ngapunten. Maca Quran iki lho iso dinilai. Bacaane iki lho. Fasih apa ora, tajwide bener apa ora. Ya Allah. Haji iso dinilai kok. Wong iki hajine mabrur apa ora? Dari mana? Dari perubahan sikap dan perilaku antara sebelum dan sesudah. Jauh lebih baik sesudah haji. Biyen saurunge haji kuwi medit bar kaji tambah nemen. Berarti marjut kuwi ra ketrima. Lah nek asale mau medit terus saiki loma. Enek biyen masyaallah medite. Donyane akeh tapi dikekep dhewe. Dulure lho ora roh rasane. Tanggane apa meneh? Saking medite. Ra enek wong sing oleh roh rasane donya. Entute lho diadhe botol. Sedot neh.
Isinge ora oleh metu kok. Kuwatir kelangan. Mau medit selamatan nih berkate cilik gepeng. Ada terancangan kali Bu. Segone mek 20-an. Adune mik kriting sak jumput. Nelawae roh sampean. Ndok puyuh disigar dadi papat. Saking medite berhaji lauman selamatan berkat ada drum. Wong kondangan mulai berkat gelundung-gelundung. Keterima. Kok mbiyen ra tau jamaah saurunge haji. Bar haji malah sregep salat jamaah. Mbiyen ra tau melok selawatan pengajian. Bar haji malah sregep kuwi tandane iso dititeni kok. Tapi nek poso piye carane sampean napa biji? Ayo. Piye nek biji? Wah, ibu kae lho ahli poso. Kok ngerti? Melakune sampai miring-miring. Melaku miring ora mergo poso kuwi tengkengen kuwi wonge. Nih. Ibu kae lho ahli poso. Kok ngerti? Awake kuru. Kuwi kurune ora mergo poso, cacingen. Iki si buruk. Ora kenek dibiji. Kayak bapaknya ahli poso. Kok ngerti? Lah itu terus kok. Wis sariawan kok. Yo malah kecuten jere iki. Yang bisa menilai hanya Allah. Mulane Allah le dawuh as-saumuli wa ana ajibihi. Poso iki kanggo aku sing bales. Ganjarane lho rahasia. Malaikat ora ngerti, nabi ora ngerti. Urusane Gusti Allah. Ki maknane kula sampean dididik ikhlas. Lek nglakoni amal ya aja pengen dirungu wong, aja pengen diroi wong. Wong krungu ya sak krungu-krungune, wong roh ya sak roroe, ora kok kene sing pengen. Paham? Ya Allah. Ketok wong ra ketok wong padha ae, roh wong ra roh wong padha ae, krungu wong ra krungu wong padha ae. Niku jenenge ikhlas. Kula sering nyontokno kaya wong qadil hajat niku wong ikhlas. Kaya jenengan kalau lagi ke WC, ngapunten bahasa Inggrisnya the singing. Itu amal yang betul-betul ikhlas. Jangan sampai kedengaran orang, jangan sampai ketahuan orang. Betul? Rahasia. Eneng wong apa ngising nggih pengumuman? Nah iya, masa pengumuman. Sesuk jam 8 aku apa ngising? Enggak ada. Nek wong nek ikhlas niku ngamal ora usah kathik kandha-kandha wong. Ya Allah, begitu masuk. Ya Allah. Coba pintu ditutup rapat jebret. Jo sampai ketok kon coba. Eneng bolongan ditutupi. Kadang ngerai neng kancinge lho ganjel nganggo sikil. Ini mau medongkrong ambek tangannya nyekeli lawang. Kuatir mengo. Lah itu amal nggak boleh kedengaran, nggak boleh kelihatan. Jadi pelorot, ndoprok, siap. Keran dibuka. Banyune ben banter, krocok supaya aman dan tidak terdengar bunyi pret prokotok-kotok, pret prokotok-kotok. Jangan sampai kedengaran orang. Mengikhlas kok. Wis to walaupun metune alot, lek ngeden aja nganti metu suarane. Itu jangan sampai kedengaran orang, jangan sampai kelihatan orang. Mosok ene wong sing bengok-bengok. Aduh, alot. Aku sing ngeden bolak-balik kok ora metu-metu. Iki ra trimo gegelen iki alot. Wong bento kuwi. Lho. Aja sampai krungu wong, aja sampai ketok wong. Wis bar, cewek, katokan, rapi, bersih, metu, nggak mungkin disampaikan, nggak mungkin diceritakan ke orang lain, tetap dirahasiakan. Ora enek wong bar ngising kok kondo-kondo kancane. Mbak aku bar ngising metu 14, Mbak. Sing 10 dawa-dawa belantong-belantong, Mbak. Sing 4 merengkel cilik-cilik ngono. Wong bento kuwi. Wah, ini wong bar ngamal kok dikandak-kandakno wong. Masjid dong rejo kae keramike sapa? Aku. Kayune bareng kae aku. Kae sing nggekno joglo nggone Beb Farid kae. Aku. Kuwi padha karo bar ngising nggih pengumuman kuwi. Paham mboten? Masjid ora tak sumbang ora dadi. Padha karo bar ngising kandha-kandha wong. Ya pondok Dong Mas bareng kuwi sapa sing bangun?
Nah iki ya ora blas iki moro-moro dadi kiai ngono ae. Dadi kiai rapat jarak kok. Lah iya wong pancene kiai ora kena dikepingini SK-ne langsung malaikat Jibril. Ngono lho. Enek wong pengen dadi kiai ngono ku ya ora dadi-dadi to iki. Bener kok samane ora patek pengen yo nyatane dadi. Ngono. Ya wis. Wis Bu jam 12 Bu. Terus lah kula sampean yo dilatih jujur. Jajal kae pas poso kae. Pas poso genane kae ne. Awan-awan wudu kan saurunge wudu kemusik to. Kuwi umpama banyune iki mbok lek saithik, sapa sing roh? Ya ora roh wong dhek kulino kok. Jangankan petugas keamanan, wong sing no pinggire le ora roh nek banyune dilek. Tapi kok mboten dilakoni. Mergo apa? Kejujuran. Memang gak ada manusia yang tahu, gak ada orang yang lihat. Andaikan air ini saya minum, gak ada orang ngelihat. Tapi Allah selalu mengawasi aku. Gak ada orang yang tahu, tapi Allah Maha tahu. Alangkah indahnya kalau sifat seperti ini kita tanamkan dalam jiwa kita. Dimanapun, kapanpun, gak mungkin berbuat nakal, gak mungkin berbuat dosa, gak mungkin melakukan maksiat, karena sadar selalu dipantau Gusti, diawasi Gusti Allah. Sampun matur suwun. Sapa sing njaluk sarung jajal? Iki sing bar nguyah iki sik satu, tak kei hadiah sarung. Terus kok iso kabeh kei iki le. Bangkrut pabrike kok. Kok iso ora tuku iki le piye karepe? Zaman wis tau oleh. Zaman wis tau oleh sarung ya? Zaman wis tau oleh sarung? Dereng nate, Bah. Dereng. Kanggo bapake engko. Maksudnya bapak iki bojone sampean apa bapake sampean? Bojoku to. Sampean ki ndek bojo to? Ping pindho ki. Lah sing dhisik nang ndi? Rabine. Niki bojo sing kedua. Nggih. Tiang pundi bojone? Tiang Medunten. Masya Allah. Allah. Bojone tiang Medunten. Nggih. Sampeyan asline pundi? Sumberharjo. Pados rasa-rasa, Bah. Maksudnya pados rasa-rasa ki piye? Nggih to ganti-ganti kok kuwi ae. Astagfirullahalazim. Mulane nguyoan. Saiki daleme ten pundi? Daleme ten pundi? Sumberharjo Kedung Dawa. Oh, manggene ten desa Sumberharjo Kedung Dawa. Nggih. Bojone nggih ten mriku? Nggih. Putrane pinten? Kalih. Kalih. Kok nggone bojo pertama atau bojo kedua? Pertama setunggal, kedua setunggal. Masya Allah. Kuwi engko sok bojo ketiga ya duwe setunggal nek. Mboten ketiga. Terakhir untuk selamanya. Aja kaya kuwi ping pira kuwi pinggire kuwi. Ping pindho kaya Abah wae. Apane kuwi ping pira kuwi? Papat, ping papat. Astagfirullahaladzim. Namine sinten jenengan? Rini, Bah. Rini. Anjani Setio Rini. Bongkoh ke. Kok iso enek bongkoh kowe bareng ki piye? Anjani Setio Rini. Nggih. Apik jenenge Masya Nggih to. Allah. Tiange nggih ayu kok. Ayu nggih. Nggih didelok teko planet Mars. Nggih ayu saestu nggih. Sregep selawatan to, gelek to. Ayo jajal saiki selawatan wis. Ya Hamim nahwal mati. Sik. Ya Hamim piye? Ya apa? Dek baleni. Ya Hamim nahwal mati. Wis kok jirape dikai sarung tok. Kok soane ya Hamim mi. Lah piye no? Mangkane to lek selawatane dirungokno sing bener. Nek jajal piye jajal. Wis ora jajal ganti liya neh wae. Ganti liya, timbangane salah. Bojo ya gonta-ganti ngono kok.
Njal, Col. Wis pokoke aku nek ngajine tanggane dhewe wis ngene iki resikone. Ayo. Kok aku kok ndredeg bah mundaan. Astagfirullah. Dek mung ra ndredeg iki saiki dadi ndredeg. Wis to cepet ayo kok iso. Dalu. Apamu ya? Kok lek diseneni kancanem kuwi lho. Kowe ra sida tak kei, ayo liyane timbangan iki suwe. Yo. Ayo cepet. Assalamualaikum. Kok kuwi neh? Ya Allah, ya Karim Mas. Assalamualaikum ya wasir bihatiram wassalam. Assalamualaikum ya wasir bihatiram wassalam. Kok guyu to? Aku guyu wasir iki lho sing tak guyu. Kaya ambeyene wasir. Terus. Bihatiram wassalam. Terus. Hamdan laka. Engko mbok guyu neh. Ora. Yo, Col. Repe wae. Repe wae ayo. Ibadi ya Rabbi ila subuli salam. Ibadi ya Rabbi ila subuli salam. Anta wasiri salam bi sayyidil umam. Anta wes. Saman ge pian tau melok samproan to? Mboten ni. Kok iso lagu kuwi? Ya iso to, wong diulangi abah kok. Kapan aku ngulangi sampean? Nggih kok HP kok. Wes iki narane tak wisi aku tambah loro, aku podok model ngene iki. Ya Allah ya Karim, Masya Allah. Engkau aku bariki kudu sholat tobat pokoknya. Engkau aku nek mantuk ya ape sholat kuwi, ape sholat sing subhanallah walhamdulillah akeh-akeh ngono ki lho. Wis sholat apa jenenge? Kowe tau tak ulangi kuwi. Sholat tasbih ngono ki lho insyaallah. Iya Masya Allah. Subhanallah alhamdulillah akeh-akeh kuwi. Nggih. Tenan kuwi. Dek ape sholat subhanallah walhamdulillah akeh-akeh. Nggih. Ayo saiki tak bedheki. Kuwi sholat tasbih kuwi jumlah tasbih yang dibaca berapa? 300. Masya Allah. Wes ndang ayo sarunge suwe mendadan. Selak du pipis neh ki lho bah kok. Mulane to aja gonta-ganti ae iki. Nguyah-nguyuh. Urung cocok kok. Astagfirullahaladzim. Nah, tak kayak gedang. Nah, iki gedang sik. Tasik dereng ki. Ya Allah ya kiri. Kayak sarung. Kayak sarung wes benang wes. Plus to bah kok. Astagfirullah. Plus bah, aja sarung tok. Astagfirullah. Iki plus endi? Wes kata-kata sik, sarung mangga sik. Ayo kata-kata. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Gak pakai sarung nyangga, gak bahaya ta. Kok iso nyangga-nyangga? Baleni. Ya Allah. Ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Gak pakai sarung cap mangga, gak bahaya ta. Nah, saiki sing lucu, ganti. Sarung mangga, ayo. Piye nu, Bah? Tak kei dhuwit engko. Sarung mangga piye lucune? Nek aku nyawang dirimu wis lucu kok. Ayo to jajal ayo, sarung mangga. Piye kata-katane? Mbah nu, sarung mangga engko tak nggo bojoku. Masya Allah, aku wis jantenan. Aku lo pingin petuk sampean nang dikei dhuwit ngono tak incem ae, Bah. Roh kok HP wae je. Makane nguyuh ya balik neh. Saiki nek wis tak kei dhuwit sampean ge apa? Ya tak gawe tumbas apa-apa sing manfaat barokah ngono to, Bah. Tenan. Wes ki. Neh to mboten? Neh. Malih to nggih. Mesisan je. Ki keluargane kurangi ijekan. Keluargane 6 je. Wis bener ki Bah 300. Wit tandur seminggu wi. Mboten nek borongan kula sak dina angsal 300 kok. Masya Allah. Wi ranjene
Kok sedina asal 300 iku kuat to piye? Tapi tetep ten cemplo mriko lho, Bah. Alah lah mlakune tok cemplo pira? Setengah liter. Ya wis matur suwun. Matur suwun, Bah nggih. Nah, Mugi-mugi barokah. Amin. Salam ten kene garwane. Heeh. Wis jarno wis kuwi angger wis ya Allah ya Karim masyaallah. Astagfirullahaladzim. Iki neng kelompok makhluk-makhluk ya Allah ya Karim. Iki iso ngelumpukno kono ku piye ya ceritane? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Sebagai aku sampe nek ngaji neh pokoke angger petuk ngene-ngene iki takon ngusir banser sik kok. Sik endi ya? Neh maneh sapa? Sampeyan wis tau to Bu, gantian to Bu. Ayo cah cilik kuwi, ayo Jong, kene Jong. Pinter kowe. Nih, sampun. Sane. Ah, niki. Ayo, sing banter kono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Denis. Kayak kelambi ya jenengmu. Nama lengkap. Muhammad Azza Denis. Muhammad Azza Denis. Azza Denis. Azza, yo Azza. Omahe ndi le? Sambung Tejo. Sambung Rejo. Sampeyan rene karo sapa? Bapak. Bapake sampean sing kaos abang kuwi. Iya. Oh, ngerti aku. Wajahe mirip kok. Sampeyan karepe dhewe apa dikongkon bapak? Dikekon bapak. Lho ya tenan. Asline sing pengen oleh sarung iki bapake sampean to. Piye bapake ning ngongkon piye? Ndang maju. Ndang maju ben apa? Itu sarung. Engko terus sarungnya dijaluk bapak. Yo. Wes bocah sakmene kok digolekno pekayaan iki lho. Denis kelas piro sekolah enak? 3. SD napa MI? SD. SD. Sampeyan pengen mondok to ra Denis? Iya. Tenan. Mondok nondi? Aba Azza. Ra pengen nunggone Pak Yai Mutohari iki. Tak. Hah? Erek no kene. Pengen nambah anja. Ya nanti pokoknya mondok ya nak ya. Heeh, cita-citane apa Denis? Bapaknya apa? Bapaknya kerjanya apa nak? Nyupir. Nyupir napa nak? Bok. Oh nyupir mobil bok. Amat apa biasanya? Minyak. Deh, masa bok kok amat minyak? Minyak, beras. Oh ngono kuwi bapake, Masya Allah. Terus nek Danis e sampean pengen dadi apa? Cita-citane. Ayo. Polisi, tentara, dokter, Tukang sonai. oh pengen dadi tukang sonae. Horeg to ora sone? Horeg. Kene apa kok milih dadi tukang son? Penak sone. Penak sone. Nggo apa sampean sone Denis? Gawe tanggap-tanggapan. Tanggapan apa wae? Sholawat. Apa neh? Okesan. Mosok orkesan bereng. Misalnya saiki sampean wis dadi tukang son ya. Ditanggap nggo sholawatan ambek nggo orkesan, larang di. Sholawatan. Tambah sholawatan mbok larangno tambahan. Saiki ape tampil apa? Sholawatan. Sholawat apa? Lelo lebo. Lela lebong. Ndak jajal piye nek lela lebong. Ayo. Pengen. Lelo lebo. Anak lah. Sik. Lelo piye? Lelo lebo. Lelo lebo. Sing buanter ayo jajal. Lelo lebo. Anak lanang tanduk jagung. Nek mburine kan anak lanang nandur jagung. Berarti sing ngarep ya kudu ong. Ora lelo lebo. Kudu ong. Ayo ganti lelo piye? Lelo lego.
anak lanang Legong. lego Nada kurang banter. lelo Kurang banter. lelo lego anak lanang tanduk jagung cilik yo ngaji sesuk gede dadi wong agung Terus lelo lepo anak lanang tanduk jagung cilik yo ngaji sesuk gede dadi wong agung Pun sampean tiru sapa ngono kuwi? Tiru sapa? aku dewi Ya ora mesti tiru kok, tiru sapa? yo gak dewi sapa Lek ngaji wis tekan apa nek ngaji? cilit Jilid pira? cilit 5 Kabehe pira jilite? 6 6. Ya. Sampeyan nek wis bar jilid 6 ganti Quran, ya. Ya wis. Azan iso ora azan? bisa Ayo jajal saiki ayo. Allahu Akbar Allahu Akbar Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu anna Muhammad Rasulullah Asyhadu anna Muhammad Rasulullah Hayya 'alas shalah Hayya 'alas shalah Hayya 'alal falah Hayya 'alal falah Allahu Akbar La ilaha illallah Azan apa kuwi? Maghrib Azan maghrib. Ya wis. Wis tak paringi sarung wis. Jam 12:30, Bu. Nang bar nang wis. Nek sesuk ape tandur, Je. Tak paringi sarung. Sarunge cap apa? sarung mangga Nah, kuwi kono. Iso ge kata-kata to ora? sarung mangga anti jebol mangga dipangan sarunge dipakai salat Anti jebol anggar ora cobles linggis ya ora ngarah jebol. Bapak ngono ki ngene nang nggone aku no pati ning cah cuwilik iso. Sarung mangga. Sarung cap mangga. Manggane dipangan, sarunge nggo nutup manuk. Tak takoni manuk sapa? Manuk bapak. Cai lagi kelas loro SD lho bocah iki. Ses. Sama njaluk dhuwit. Damel napa nak dhuwit nak? Hah? Dhuwite dige apa? gawe nyelengi Wah, ge nyelengi. Samane duwe celengan pira? dijike buke ae Halah ki mbokane mblarah ki. Angger lagi nyelengi dijikik buke. iya Lah sama nek nyelengi nondi kok konangan buke? ya ono panggo celengan Napa aku celengan? Iya. Terus dijukuk buke. iya Dinggo apa ambek buke? tuku boba boneka boba Lah ya mosok buke tuku boba kok nganggo duwike sampean. iya terae cak wonge Terahe wonge ngono, angger sampean di dhuwit dijaluk ae ngono. iya Ya sampean ra sida tak kei kok sampean tak kei dhuwit dijaluk buke piye? gak tahu Ses buke iki mblarah. Anake pengen nabung kok dijukuki. Berarti saiki ra ning isine celengane. ijek enek tabungan Piro? 32 Nek nabung nondi? no panggo sekolahan Oh, no sekolahan. Ya wis tak tambahi 20.000 ya. Nek nabung no sekolahan. iya Oleh 32.000. iya Ya wis tak tambahi 100. Ge nabung no sekolahan. kurang No. kurang Sing ngongkon kurang sapa bapak? iya Ses bapak iki. No.
kurang. Tabungane lho sampean mek 32. Engko dijaluk ibuke sampean neh engko. Wis cah cilik. Terima kasih. Ya wis. Ya wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, cah cilik, cah cilik. Iki asline lagune bocah cilik, cilik kuwi. Lelo lebo kok. Sampun Bu, ngapunten Bu, niki wis jam 12:30. Kula nyuwun pangapunten. Bertambah baik, lebih baik sampai menjadi pribadi yang terbaik. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, kenapa wong dong rejo iki kudu dididik, kudu dilatih? Halo? Soalnya ngene, ngaku gak ngaku, wong dong mas, wong dong rejo kudu ngaku. Nek ngelakoni ibadah Ramadan mulai gek biyen sek cilik sampai saiki wis gerang-gerang ya wis pancet ngono-ngono kuwi ae. Mulai biyen sik cuwilik sampai saiki wis tuwek-tuwek nek ngelakoni ibadah Ramadan wis mek ngono-ngono kuwi tok. Pokoke awane poso, bengine nek gelem ya traweh sak witire, nek kober ya maca Quran. Ibadahe Ramadan wong dong mas, wong dong rejo lha mek ngono kuwi tok to. Padha. Lho kon piye? Pancene ora ana peningkatane. Ya kon piye jere? Mergo ngertine mek ngono kuwi. Mulane mbah piye rupane ibadahe wong kaos abang kuwi. Muga-muga diterima Gusti Allah. Sehingga nek pas bar Ramadan ki dongane taqabbalallahu minna wa minkum. Muga-muga Gusti Allah nerima ibadahku lan ibadahe sampeyan kabeh. Lho dongane kok muga-muga ibadahe diterima. Ya pertama alasane kuwi mang kon piye? Wong ibadah ya mek ngono-ngono kuwi tok. Ora enek peningkatan, ora enek perbaikan. Sampeyan eling-eling to. Mulai gebian sampean sik cilik, sik belajar poso, sampai Ramadan terakhir diingi. Wis mek ngono-ngono kuwi ibadah Ramadan. Nggih napa nggih? Kandhani kok. Lah nomor loro kene apa dongane kok muga-muga ibadahe keterima. Iki sahabat-sahabat pas kumpul, sedaya sahabat-sahabat niku kathah kumpul teng mriku termasuk akabirus sahabah, sahabat-sahabat yang utama. Nggih wonten Sayyidina Abu Bakar, wonten Sayyidina Umar, wonten Sayyidina Utsman, termasuk wonten Sayyidina Ali. Wekdal niku bahas ibadah apa sing paling apik. Nalika semanten pendapatnya sahabat nggih macam-macam. Ada yang berpendapat ibadah sing paling apik iku salat. Pancen ana dalile. Ana sahabat sing berpendapat ibadah paling apik iku birrul walidain. Bagusi wong tuwa loro. Pancen nggih wonten dasare. Ana meneh sing dawuh ibadah paling apik iku maca Quran. Wa hadise cetha afdhalu ibadati ummati qiraatul Quran. Ana sing pendapat meneh ibadah paling apik niku jihad fi sabilillah. Nah, pas niku Sayyidina Ali mendel meneng. Terus ditakoni kali sahabat-sahabat niku, "Nun sewu lek menurut jenengan Sayyidina Ali ibadah sing paling sae niku napa?" Lajeng Sayyidina Ali dawuh, "Lek menurut aku ibadah sing paling apik iku ibadah sing diterima." Ketoke gatholoco to. Ibadah sing paling apik kuwi ibadah sing diterima. Nek cara wong dong mas diomongi ngono, wis suwe. Sik ditambahi orang eneng mbam ngono bareng. Lho. Iki ketoke guyon tapi tenan. Ibadah iki senajan saithik nek diterima Allah, luwih apik to timbangane ibadah akeh ora keterima. Nggih napa mboten? Ngono, padha karo ngene lho. Panganan apa sing paling enak? Panganan sing paling enak itu dudu kok gule, kare, pecel mboten. Panganan sing paling enak iki panganan sing doyan. Nih, mergo nek doyan iki diterima ilat, diterima tenggorokan, diterima weteng, diterima pencernaan. Jajal aku takok, sate ra doyan,
gereh doyan enak ndi kaya ngerti gereh nek doyan enak sate nek ora doyan ora enak mergo eneng lho wong ora doyan sate ngono kuwi eneng sate ra doyan kare ra doyan gule ra doyan rawon ra doyan tapi nek gereh entek 5 piring enten apa mboten nah kuwi cetakan ilat melarat nggih mungkin wonge duweke akeh tapi cetakane ilat iki lho cetakan ilat melarat lho kok ngenyek mbak no ilat iki ana cetakan sugih ana cetakan melarat ilat sugih iki alah panganan apa-apa ya enak ya doyan nek ilat melarat iki ra doyanan modele duren iki ra doyan padahal kuwi buah larang ra doyan tapi nek dondong tak telung bojok niku jenenge ilat melarat anggur ora doyan duku ora doyan senengane keres sampai juwet yang ngono kuwi ilate wong dong mas lek tunggale kuping bu kupinge wong wedok ya ana kuping sugih ana kuping melarat kuping sugih tinggone suweng apa-apa cocok to bu tinggone perak cocok tinggone emas pantes tinggone perunggu cocok tinggone inten tambah jos kene mlaku ambek gobek-gobek kuping sugih kuping melarat iki tinggone perunggu aboh tinggone perak bededeg tinggone emas mblenyek tinggone inten tambah nyenyek jodone disloboki sodo enek ki wonge teko kudunge coklat iki lho wonge kuwi kupinge dicencang benang kuwi mergo nek tinggone suweng emas nyet-nyek kuwi jenenge kuping ora tunggale aneng wong ibu ditumpakno mobil apik regane larang suspensine enak di AC lho mendem kok ngono ku ditumpakno truk tambah suwe hat eneng pokoke wonge kudu ireng wonge kuwi jenenge balungan kere kok ngenyek mungkin wonge sugih duweke akeh tapi balungane iki lho balungan ngono kandhane kok mulane sing paling apik sing diterima ana meneh pertanyaan duit apa yang paling apik? Duit yang paling apik dudu dolar, dudu euro. Gak, duit yang paling apik iki duit yang payu. Mergo nek payu diterima kanggo dol tinuku. Nggih napa mboten? Duit sak truk nek ra payu nggo apa? Ngono lho. Padha karo pertanyaan neh, bapak-bapak, bojone sapa sing paling ayu? Bojone dhewe. Mergo nek bojone dhewe kuwi diterima cara syariat agama diterima cara undang-undang negara diterima ayu kemrusuke boy semlohe aduhai imut yahud bahenol menomenol semok kembelenak kemontok kementek molak kinyis mingis mentong moblong denok debleng lah nek bojone wong ya manuk kacor dawa gulune nanti was kemecer roh rasane lha kuwi ra ketrima ra diterima kok ngono lho mulane ibadah yang paling apik iku ibadah sing di paham wis terus nomor lorone kena apa wong dong mas wong dong rejo kudu dididik kudu dilatih soalnya sepurane aku ngomong aja kadek mangkel ngaku rang ngaku wong dong rejo kudu ngaku 11 bulan di luar Ramadan luweh akeh eleke timbang apike ya nggih napa mboten ayo ibu-ibu dong rejo ngapunten akeh ndi nek ngamal karo nek ngomel akeh ndi nek taat karo maksiat akeh ndi nek poso karo dosa akeh ndi nek maca Quran karo rasan-rasan akeh ndi nek zikiran karo tiktokan akeh eleke timbang apike ngapunten umpama tak gambarno pari ngono akeh gabuke timbang mentese